waduh. Aku ngantek terharu. Ibu pengen aku. Mau ya ambil minum. Buntu. Ibu pengen enggak? Ya Allah Mbak, apa kosot karo tembok apa Mbak? Pengen putu cowok Pengen putu cowok. Pokoknya Matur suwun nggih Mbak, kula izin nyuwun sekedhik. izin Rizky. Oh, copot. Jangan dicopot terus sama Mbak copot. Gak apa nggak dipakai noneh. Dek Rizky pengen. Dek Rizky namanya. Ini tadi kamu udah cuci tangan? Sampun. Udah. Ibu aja dong, monggo. Nggih, monggo Mbak. Lah tak mriki nggih. Penak, sing penak ngono lho Mbak men pinu. Amit Dek Rizky bismillahirrahmanirrahim. kucingnya. Rizky. Allah masuk. Ya, nggih sayang piye. Dalem Mak. Walah, pantes sih Mbak duwe putu lanang Mbak. Piye Mbak iki Mbak? Ya amit yang sewu ya Allah. Tapi ibu pantas sih ya, Mbak. Pantes sih Mbak piye Mbak iki? Ibu ndongakno muga entah ngoten Mbak. Entah niku jaler napa estri. Entah niku penaringan sehat walafiat. Amin. Alhamdulillah. Oke. Hari ini lahiran ingkang berat. Amin. Mriki wau kan badhe mriki kan Mbak Indah kersane mriki riyen kula tak cuci tangan tanggane mae. Dene mak ngatemina punten badhe ngrepoti ajeng nyuwun cuci tangan nggih Bu. Nggih napa Jadi wong teng luar griya enteng. Jenengan pun idul. Nggih. Celak terus mereka kok ngempun. Iki dadi namane Dek Cahya Rizky Maulana. Mbak Adek kan enten sing komentar kok ada Maulananya. Iya. Iku Maulana saking Ayah Rokan. Mboten Pino. Oh, Nek Rizky ayahe. Oh, ngoten. Cahya Rizky Maulana. Cahya soalnya usahane bakul lampu ngoten. Nah, niku kula. Kan Cahya. Lah nggih. Cahya kehidupan Nggih. Kinara. Kuwi sing marai nganu, Jeng. Amin. Rezekine Bu, Cahya Kinara Rizky mangan itu. keripik. Iya, Rizky rezeki. Dek, anu satenya entek masuk. Enggak apa-apa, Le. Makasih. Sini Mbak Intan sini. Sini sama Sini loh. Di sini loh, Mbak Indah. Ben anu, ben gak Sini loh. pindah. Ngapunten nggih Mbak Lipa. Mboten. Kula nggih ngapunten juga maksudnya lebih saged dinten iki. Nggih. Soalnya nggih wingi kula enten acara Sibuk Ibu. nganu minta sekedhik ngoten terus kalih biasa leh. Terus wingi kan ajeng mriki enten-tenan terus akhirnya ora senten-tenan terus kula budian. Dan malah nek jenengan dahar biasanya nek Monggo Mbak cemilan Mbak. ndak do melahirkan ya. Cemilan mungkin monggo dibuka Mbak. Nggih. Mumpung di Amin. awal Amit nggih, Bu. Nggih Mbak monggo nek Lita. jenengan tak anu. Jenengan kok. Cahya Rizky Maulana Cahaya Rizky itu rezeki. Amin. Rezekinya rezeki dari lampu. Maulana tuh bagus soalnya. Iya, iya. Artinya napa Le? Oke, Ziri ayah mencari kita. Mencari kita Mbak Diri ayahe. Berkelana gitu kan. Monggo Mbak Lipa sadar Nggih. Mbak. Bubuknya. Nek siang Ibu, Bu. Tapi biasanya tak jalu di Mbak. Terus diliin. Nggih. Jadi kutil dari ini. Melek. Oh, dia mau Nggih. sih. Ngono apa? Maring ke anu di rezeki. Amanah, nggih. Nggih. Wong nek enek wong ki gak meleki Mbak. Kok nek wong-wong do mulai kan iki malah kan. Iya, ya Allah. Malam Dek, di jam 12 sampai jam setengah 2. Ganteng ya. Nggih, Bu. Masya Allah. Nek menurut jenengan mirip sinten, Mbak? Nek sama ini kita saya malah tesek kata jenengan nek saat ini loh Mbak Rita. Nek tiang-tiang orang ini punya Ayah Rokan. Mbah salim dah. Sudah salim sama ibu. Anu mboten apa kan, Mbak? Mboten. Alhamdulillah Mboten. sakit Mbak. Nggih. Niki nek Pak jenengan Nggih. Teng mriki. Mboten apa-apa. Ampun teng hadap. Oke, aduh jenengan teng. Kula sing sisi. Nggih, alhamdulillah mboten usah. Nggih. Mboten usah Mboten pindah. tambah dukun. Nggih, Bu sering nggih anu saya, Bu. Nggih. Tak kita terus kok yo karek saiki kok wis mboten apa ngoten lho. Mangke saged nek anu pun akhirnya lepas. Nggih, Mboten lepas. pas Pak Pusar ngoten Lepas, niku. lepas. Pas Pak Pusar pengenan. Tak paringi betadine karo napas ngoten sakniki. Pun mboten apa kok. Niku
Mbak Film mawon Mbak Endah jalan Mbak Rika mboten estri ya jenenge besok. Nggih, ngoten. Jenengan iki karek Mbak Indah semangat, semangat Nggih, ini. kula dhewe iki mpun tangklet caranipun pripun ngoten. sarane piye Mbak? Carane ben saged jaler. Walah, Terus madhep nyiwa iki Kak. Nggih. walah. Liwat lho Mbak ya. Nek Semeru lho menurut Mbak. kula kok ngoten niku kados makasih ya. pripun nggih Mbak. Yuk percaya ora percaya Mbak. Nggih. Kula kan ndek jaman riyen nggih nate Jenengan ana. jerene wong-wong nggih jere wong-wong. Nggih tetep dadose kan nek sing indah nih kan blas mboten enten pengalaman angger budal mawon gitu dadi Pertama terus gang suwi terus Ruko Lintan iki jerene kokon kotengen apa kok budi nggih muncul Intan. Tapi nek terusé pakar-pakar nggih Mbak. Terusé ibuke niku dari daging-dagingan. banyak protein. Terus mengke papae perbanyak sayuran ngono Nduk. Ngoten dikabari. Mbak lho, tapi aku yo blok-blok biasa ya. Heeh. Ambek Mbak Damis. Lah, enten Enten sing sing rezeki ya, Bu. enten sing ngendikan terusé ngoten niku pancen nggih keturunan gen. Nggih. Nah, Minum itu loh Mbak. Ampun, wis iki paringi jaler, paringi istri, pokoknya paringi sehat. Nggih, Lancar ngoten sehat. niku. Kula ajeng rene iki nduk anter nggone Mbak Lipang. Niku sing bakte winginane terus ngaten. Nduk anter nduk nggone Mbak Lipang. Sik yo Mbok, aku ape nggone Mbak Jessica. Acara. Nggih. Nduk aku tergone Mbak Lipah. Engko ya Bu, lah langsung dia. Pokoke nek kula Mbak Lipah niku. Pilihan mboten wani. Kamera nopo Bu? Mboten nyakon kula. Mboten Apa kita iki aja? di ngeten kan Kayak nek bature ngono iki. Lah, mak ati ini malah mpun dhewe nggih tak bilang. Sareng kalih niku lho ya anu. Bos Koncone tenan. kula. Bos Nggih, tenan. nggih. Koncone kula. Apa adik jenengan didono sasi. Sakit ya Allah kenapa Mbak Nina? winginane kula nggih pas sakit ngoten niku dadi kuweki kok kalian anu ini adik pakai sepatu mau copot ini Pas kecil ya pakai itu. Kan waktu Iya. kecil pakai Kayak ya sarung kaki, sarung tangan. Sekarang sudah besar. Iya. udah besar nggak pakai. Oh iya kaki. Mbak Intan mau dibawa pulang adiknya. Enggak boleh nanti senani monyo. Sudah Dia dibeli. monyo kok. Adik, ya sih ki. Kamu ya iku sopir punya sendiri. Mbak Indah tak pun gawe ngasih ngadik lanang. Kembar pora Mbak Intan. Sing lanang koyo Mas Pino. Kayak adik Mas Pino di Rizky. Iya. Siap. Muga-muga paringi rezeki Amin. Allah. Amin. Sehat selalu Mbak Lipah Nggih. ya Allah lancar iki enten kabar jenengan masuk rumah sakit to mak sing cerita napa tadi wis mugi-mugi nang brabro nggih mak nggih nggih kuyuni ngoten terus injine jam pinten piye Mbak Indah urung enek kabar Mbok jam pinten Nggih, alhamdulillah dereng. pun lahir terus ngeten ceritane Mbok kuningnya tak nggone ya cukup anu apa jenenge aku apa ning rumah sakit apa pengen jemput Mbak Lipah tak entosi Mbak Lipah tapi gak sido lho iki lho gak sido kok kadoan wis ben nganggo nggone make Nggih. Mpun le ngono aku kesel sampean Ngoten. Nanti dilanjut wis guys lagi. kok dilanjut Mbak pakai piro? Ampun mengke kula tak iso printi ning ndi kok Mpun le Nek Bu Sri karo Pak To. Ya Allah. Iya, aku Dek di kopi pengennya Pak Ane jaler tapi medale estri. Orang aku gagal perkasa beringat-beringat. Anak ini mulai tahan lagi piak. Ngono dek nek awur dek. Enggak kelarak. Intan sini, Intan kesini. Aku tuh pergi Nek tamunya pembahasan. Nek kene sik. Iya. Kosek. Kosek tak ndari. Ijek nek tamu Intan duduke ning kono iku akeh apa menyelesaikan sebuah cerita. Intan ning kene sik walah dolanane putuku ning kono cah. Karo triperote ning kono. Mah pe tak jak buka berkah pi pemirsa cek enek tamu kosek. Aku naik kudanan bisa
Nang kamar mandi. Jin sik kok bahasa yo cek iki lho Jin ki mang yo Intan wis geger wis ndang Mbak. Pe apa kowe? Kalem. Wis ndang. Wis ndang ijek ndi mejone? Mejone ora neng. Ya wis nyoh kene-kene lah. Wis nanti buka. Wis kayak sing ape nganu yo ben ndang timamnya. Wis ndang timam monggo Mbak Intan timam ngono ki wis ben kayak ape cek. Iki lho dibuka ngene lho Nduk Tan. Wis ijek to. Ya dibuka. Wis iku tak sing nyoteng ae nang kene. Madhep rene to Nduk. Ya wis. Sik oh. Buka yo. Ben rame kan lho pemirsa. Wis engko cerita pendek paling yo mbok pira? 12 menit ya pemirsa yo. Bisa para Nduk mbok tarik. Wes iso. Ya wes, madhep rene ndak. Piye iki Bu nek nyonteng Ibu kon kok kene ya. Ibu tak sing kok kene ya. Wes. Wes Ibu tak kok kene. Mam. Enek pas di Mas ya. Wes ora apa-apa Mam. Sik. Soalnya awakmu wis ngoleh banget. Buka berkat saka omah pemirsa sama pas arep mrene kuwi entuk berkat mie Tak buka kabeh yo. sak karepem Nduk tak ndek rene cah lho lah kok mekan iki Tan lampune mekan kok mati dhewe kok Mati dhewe. oh ya wis Ngene lho kabeh ngene. ya wis Kang Iki sambele. Ya Allah. wis gak apa-apa tuh ngendi gawe konten kok ya Nah, iki dibuat kene. Sik gone. Koi. Iki kene wis. wis iku ketok apa ora iku neh Yo ketok no sik oh, tak cuwilno. Nek ibu njaluk sik. iya sekarep kok Dok ndelok Intan duduk biasa aja nunduk ngono ketok apa ora wo kepotong aku ning kene Mbak Ning kene. ngancani iki lho Tak kira golek ya aku. iya wis apa sik kabeh berbicara rahasia Tak mam ya. wis tak tutup besek lawange Ngene lho carane di ulet sambele. Bismillahirrahmanirrahim. Aja mbok ngono masih ada. Dunyet-nyet. Iki carane dicampur ngene lho. Iki kan urapan to. Enak ya kabeh tapi Iya. Bismillah. ya Allah. Bismillah. Kalau kono iki jek berkat ya. Nek itu sih sama mengolah Dok. Gak ngene. Langsung sak mene pemirsa. Aku gak bisa berarti masakno. Ngene. Iya. Yang dipamer. Enak. Ayamnya panggang.
aku kadangnya ndremeng pola aku dhewe kan. Udah suro berkat. Nek pas hari pertama kedua walah soger. Hari ketiga kan kadang menulis Iki saiki Bu. Oh. iya sithik-sithik ngono ae. Kadang ngantek ngene. Sapa ngerti enek sing gawe tironan jangan bener botok sambil losek terus enek urape sithik ngono. Kadang ngono. Maksudnya kan memang umumnya ngene nggih pemirsa. Wis disyukuri terus pokoknya. Iwake gak adus, dipanggang. Panggang Bu. Kalau harus nyisak. Ibu minta ngombe ya? Ya Allah, mak aku ketoknya kurang salah nih ngono Mbak Lipah Mam. Maaf ya pemirsa, aku langsung dicontong Mas lali Mang Mas. Bos lali nang piye le tantan. Mbak Ida mau dikai jajan dikai endi mau? Dikai DJ. Ora, jajan. Mbak Ida mau dikai jajan. Ndak jajan mbok kayak endi? Tak ini jok. Langgone Ya, Mbak Ida. maaf ya pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinangge malih teng kontene Mbah Yi, aku ndak boleh Mbak Lipah so lali. Gunung Mbak. Lindung Dik Rizky mang. Lali. Wis doa terbaik ya. Ini malah untuk piro kok nek enek anu ya tak tambahi nek ketoke wis idekku wis agak eneng ya langsung tak tutup engko nggih. Wis dinantikan engko piyene. Pun nggih. Bu iki nah lho. Apa aku? Ya wis. Wis apa ndek ngombe ya? Mbak Indah mang tak tukokno kan. Iki balung ben Allahu Akbar. ben kuwi iki balung. Wis Aja buat sik. ora kurang gua. Bang. Tak pilihna. Itu loh situ anu balon. Wong kuwi wedi. Iya ndekne wedi balon cukup gorene. Iya sik. Yang itu. Nek gorene nek wedi gorene. Sik sabar sik. Dene kuwatir nek dur ngono mungkin. Wis gorene lho. Wis, ini. Kok Wis Intan duduk. Iki digombae ya. Dibawa Mbak ya. Bebek ya. Iya bebek ini. Sugeng dalu pemirsa iki ape diantarke pulang karo Mas Dimas. Lho. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit yang badannya sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga yang diberikan omongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dinantikan konten sederhana berikutnya deh. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelan-pelan lah pinter. Tak inget kok Bu.